Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'adadaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi amiyat ainun la taraka alaiha raqiban wa khasirat sofaqatu abdin lam yaj'al lahu min hubbika nasiban. Ilahi duh pangeran kula amiyat kuwuto apa ainun meripat al-muradu utawi kang dikersakaken biha kelawan ainun iku ainul basirati peningal ati wadha utawi iki dawuh ilahi amiyat ainun iku yahtamilu member apa ayakuna yento nopo hadha iku ikhbaron nyeritaaken diseh Ibn Athaillah Sakandari nyeritaken datang Gusti Allah meripat ati kula niki kok uto Gusti iki nyeritakno ini Gusti Allah yampun perso. Tapi nggih perlu lapor, nyeritakaken lapor. Mata hati kula niki kok wuto. Wa ayyakuna lan yen to napa hadza iku doa antungo. Donga bidawamil ama kelawan langgenge wuto. Nyeritakno mata hati kula niki Gusti kok wuto kok terus menerus. Dungo tegese lampu enggih pengen paringi mata hati kula niku saged nyawang. Lianna aslahu krono setune asale wuto iku hasilun wis hasil. Hasilku memang nggih wuto mata hati. Lataro ingkang boten nyawang apa ain ka ing panjenengan. Boten nyawang alaiha ing atasi ain rokiban ingkang ngatur. Ingkang ngatur, ingkang ngawasi. Ay khafidun degese ingkang reksa murokiban tur ngatur. Laha maring ain. Paman mongko utawi sapa wae wong iku ro'a ningali sapa man Allah ing Allah ditingali rakiban ingkang ngawasi ale ngatasi man yaklamu tur ngudaneni sapa Allah jami'a ahwalihi
ing sekabiane pira-pira tingkah iman. Layak fatur ora samar ali ngatasi Allah minasa keng ahwal apa seun suwiji-wiji. Istahya mongko isin sapa men minhu saking Allah. Wahaba lan wedi sapa men hu ing Allah. Ayyara ing yento nyawang utawa pirsa sapa Allah ing men alama ing ngatasi barang yakrahu. Kang geting to kang bendu sapa Allah ing man minhu saking man. Nibaman utawi sapa wong iku lam yakun ora ana sapa man ora niku ala hadzal wasfi ing ngatasi iki sifat. Iki sifat napa boten ngerti ni Allah iku ngawasi amiyat moko wuto apa ainu basiratihi meripate atine man meripate atine man wuto mergo wuto fabaroza moko ngedeng sapa man maulahu ing bendarane man pian wa'il qobaihi kelawan piro-piro warnane lakon kang ono minuhirik tirosin saking tanpa perduli bala mubalatin antegese ora perduli balidhalan krono iki baroza maulahu bian wa'il qobaih warata tumukuh fil hadisin dalam hadis opo abdalu imanil mar'i ayak lama dawuh abdalu imanil mar'i utawi luih utama utamane imane wong suwiji iku ayak lama yento weruh sopo mar'i annallaha ing sabtune Gusti Allah iku ma'ahu sartane mar'i hai sukana ing dalem endi nggon wae ana sapa mar'i wa khasirat lan tuno tegese rugi apa safaqatu abdin dagangane kawula ay tijaratu abdin lam yas'al kang ora ndadosaken sapa abdin lahu kedue abdin min hubika saking demen bayangan mboten ndadosaken nasiban ing bagian ay hubika tegese demene panjenengan lahu maring abdin au hubbihi utawa demene abdin laka maring panjenengan wal awalu tawe kang awal iku hubbika lahu wal awalu tawe kang awal iku hubbika lahu demene panjenengan maring abdin iku wa utawi awal iku al aslu pisani dalam kaping pindu iku hubbihi laka. Qala dawu sapa Allah taala yuhibbuhum demen sapa Allah ing mukminin wa yuhibbunahu lan demen sapa mukminun hu ing Allah. Bahubullahi utawi demene Gusti Allah li abdihi maring kawulane Allah iku ihsanuhu oleh gawe bagus Allah ilahi maring abdin wasana uhulan ngeleme Allah ali ngatasi abdin
Bahubtul abdi utawi demene kawula lillahi maring Allah iku taatuhu. Taate abdin ing Allah. Wa muwafaqatu amrihi lan nyocoke perintahe Allah. Wa ta'zimuhu lan ngagungaken Allah. Wa haibatu lan wedi ing Allah. Wan jidabuhu lan ketarike abdin, ketarike abdin bikol bihi kelawan abdine abdin ketarik ilahi maring Allah. Iku leh ngerujuk ikwan kleru abdin ketarik ilahi maring Allah. Ku tulisane maring abdin ku dewai. Paman mongkau utawi sapa wae wong iku atahu maringe ing man sapa Allah Gusti Allah mindalikal hubbi saking mengkono-mengkono demen maringe nasiban ing bagian faqad faza moko teman-teman bejo sapa men. Lamanan utawi sapa wong iku khurimahu dialing-alingi sapa men minu saking hubbi hu ing hubbi minhu saking Allah wasaghulahu lan nungkulaken sapa Allah ing man bidunya kelawan dunya faqad khasira moko teman-teman tuno apa tijaratuhu dagangane man. Baya utawi tijaro ikutil kal umuru mengkono-mengkono pira-pira perkara ad-dunyawiyatu kang bangsa dunya alatikan yatakolabu kang mulak malik sapa man fiha ing dalam tilkal umur ay khasira tegese tuna sapa man fi tijarati ing dalam dagangane man. Bakanat lan ono opo tijaratu dagangane man iku khosirotan rugi la ibrota kang ora ono pamilang-milang iku maujud biha kelawan tijarah. Ilahi amiyat ainun la taraka liha rakiba wa khasirat sofaqatu abdin lam yaj'al lahu min humbika nasiba. Tuhanku, sungguh buta mata hati yang tidak dapat melihat pengawasanmu terhadap diriku. Dan sungguh rugi dagangan seorang hamba yang tidak mendapat bagian dari rasa cinta kepada Allah. Para bapak dan para ibu, kula panjenengan dan semua manusia niku terdiri saking jasmani dan rohani. Jasmani dan rohani. Boten namung jasmani tok, nggih boten namung rohani tok. Nek jasmani motone mata kepala.
Nek rohani matanya mata hati. Menawi mata kepala niku hubungane kalih alam syahadah. Syahadah niku alam nyata. Tapi nek rohani mata hati hubungane kalih barang gaib. Mergo mata hati niku wonten alam gaib. Alam gaib, alam gaib nuku sewalike alam nyata. Bro bapak ne ono wong disuguhi sego sak piring, disuguhi teh sak gelas gede, mripate melorok. Bayur didulang ambek uang sampai entek sego sepiring. Bareng tek sego sepiring, bayur diumbeni karo teh sak gelas gede. Bareng diumbeni teh sak gelas gede, disumetni rokok jisamsu. Disedot. Mripate mlorok ning gak eruh ambek sing dulang, ora eruh ambek sing ngombeni, ora weruh sing nyumetne rokok. Niku berarti motone napa? Motone wuta apa picek? Di mripate niku mlorok, mlorok nggih. Disukui sego sepiring, teh sak gelas gede, rokok jisamsu, yeah. Didulang pisan, yeah. Karek mangan nyam nyam nyam, karek ngombe geleget geleget, yeah. Karek nyedot rokok, tapi ora weruh sing dulang kuwi sapa. Ora weruh sing ngombene kuwi sapa, ora weruh sing nyumetno rokok iku sapa. Walaupun mripate melorok iku jenenge mripate wuto. Ora bapak semantun ki mata hati. Mata hati iku sing disawang barang gaib sing ora ketok. Nggih. Loro bapak, Gusti Allah niku gaib, ora ketok disawang ngambek mripat mata kepala mboten ketok. Ketok niku nek disawang ngambek mata hati. Banjur mata hati kok ora weruh. Nek kapane Gusti Allah iku sing ramut kowe? Gusti Allah iku sing ngopeni awakmu. Gusti Allah iku sing paring urip awakmu. Gusti Allah iku sing paring rezeki awakmu. Sing ngopeni awakmu sekujur. Sing maringi mripatmu bisa nyawang, kupingmu bisa krungu, irungmu bisa mambu, lisanmu bisa guneman, tanganmu bisa ubah, sikilmu bisa melaku. Iku sing maringi Gusti Allah kabeh. Tapi kok mata hatimu ora ngerti? Iku berarti mata hatinya mata hatinya buta. Terus bapak, nek wis mata hatiku buta, nggih. Banjur ora rumangsa nek mendino disawang Allah. Ora rumangsa nek mendino diawasi Allah. Kuwabeh perbuatan gauto lahir, kuwabeh perbuatan kenteke ati iku diawasi Allah. Nek ora ngerti
niki berarti tiang niku buta atine, nek wis buta banjur berbuat semaunya sendiri. Ku ora rumangsa diawasi Allah soale. Nggih. Mulane biyen niku kula aturaken teng panjenengan Asy-Syaikh Sahal bin Abdillah At-Tustawi mulai saking cilik wis dilatih ambek pamane dikongkon muni Allahumma i. Allahumma i. Allahumma i. Allah bersama aku. Allahu nadhirun ilayya. Allah itu selalu melihat aku. Allahu syahidi, Allah selalu menyaksikan aku. Niku wis cilik wis dilatih. Allahku bersama aku. Akuku selalu diawasi Allah lahir batinku. Aku selalu disakseni Gusti Allah lahir batinku ku terus. Mulai cilik sampai dewasa. Barang pun dewasa mboten wani maksiat Gusti Allah mboten wani. Mergo rumangsa diawasi Allah. Mboten wani tinggal kewajiban, tinggal salat, tinggal jamaah tanpa udzur, tinggal sholat sunat qobliyah ba'diyah, mboten wani ninggal. Kodo nopo rumangsa selalu diawasi Allah. Kapan pun mboten rumangsa diawasi Allah, wis kono. Berbuat semau gue tanpa peduli. Ngapusi wong sakarepe tanpa peduli. Suap diterima tanpa peduli. Korupsi dilakoni tanpa peduli. Janji-janji disulayani tanpa peduli. Ora bapak nggih. Berbuat dolim kepada harta rakyat tidak peduli lagi. Ngapusi kancane ora peduli lagi. Nabuk ibu juni nggih. Ora peduli lagi. Niki sebab nopo mata hati buta boten ngerti nek selalu diawasi Allah. Oh bapak, itu mulane penting banget mata hati lu. Selalu digawe eling Allah. Iku nek cara sing dilakoni kali Sahal bin Abdillah At-Tustawi ngoten. Nggih. Allah bersama aku. Allah selalu mengawasi aku. Allah selalu menyaksikan aku. Tapi nek Sufyan As-Sauri niku carane lain lagi. Nek Sufyan As-Sauri iku ada empat hal yang selalu diingat. Empat hal. Allah yang menciptakan aku. Allah yang memberi rizki aku. Allah yang akan mematikan aku. Dan Allah yang nanti akan menghidupkan aku. Ini ku ditandur yang jurune ati ini. Dikapane rumangsa aku sing gawe Allah. Aku sing maring rizki Allah. Ini kemudian bagaimana imbal baliknya dengan Allah ku piye? Aku wujud sing wujudno Allah, aku urip sing uripi Allah, aku mangan sing maringi Allah, aku ngombe sing maringi Allah, besok bakali aku mati sing materi Allah, besok bakali urip aku ditimbali mbek Gusti Allah. Niku kapane eling terus? Niku berarti mata hati hidup. Berbapak, nek mata hati hidup, niku selalu berhati-hati. Apa? Selalu malu datang Gusti Allah, nek nglakoni apa-apa sing Allah gak demen. Malu. Malu.
Biasanya awak dhewe malu ku sik sebatas manusia. Kuatir wedi ku sik sebatas pengurus. Nggih. Nek buktine napa nek bengi-bengi HP-ne dicekel SMS ning pacar. Rumah sakne Gusti Allah garuh apa? Wala kader pengurus turue kok. Lho, lak wedine ning pengurus. Dereng rasa isin ning Gusti Allah, dereng rasa wedi ning ngene Gusti Allah. Para bapak, semoga nek wis ning omah ning kamar, nggih. Salati kasep. Ora isin yo ora wedi. Alah kader gane sing ngeruh rumangsamu. Para bapak estu nek wis ning kamar nggih. Wayahe salat tinggal turu nggih. Wayahe wis ana adzan delok TV ngepasi ana berita Merapi. Delok berita Merapi terus akhire keturun. Keturun nglilir jam 2. Alah sik jam 2 turu meneh. Akhire duhure ilang. Ngono juga isin belas sampe Gusti Allah. Yo suara wedi belas. Badane ku jenenge sembrono salat. Sembrono salat iku berat, nggih. Sembrono ku berat. Nggih. Ki wis ora wedi gak apa, ora isin gak apa. Sembrono salat biyen nate kula critakno. Imbalane pembalasane sembrono salat niku ning kuburan niku besok diobong nggih diobong dhisik kok enten critane ana wong wetuk sembrono salat nggih banjur mati adike melu mendem nalika mendem mbakyune adike ngesaki duit ning kantong cilik isine duit emas. Nalika nguruk mbakyune rutuh, duit emas niki rutuh. Bareng wis mulih nalika goleki duit, ngrogoh duit, ape tuku apa-apa, duite gak ana. Dileng-eling nggih. Nalika nguruk mbakyune iku isih nggawa duit. Wah nek ngene mesti ceblok ning kuburine mbakyu. Diduduk ambek Gusti Allah diwuruhno alam barzah nggih. Yeah. Bapak nggih yeah, sebagai peringatan terkadang Allah meruhno omong alam barzah. Mbak Yune niku diobong geni, ngisor geni, dhuwur geni, tengen geni, kiwa geni. Muruk nggih. Yeah. Bayo ditutup maneh kuburan ora sida diduduk melayu takon ibuke. Bu, Mbak Yuni ku amale nopo? Kok takon ngono nak? Nggih niku kula disumurepaken ngeten-ngeten. Nak, aja kaya Mbak Yumu. Mbak Yumu tak tuturi bolak-balik pancet. Sembrono salat. Pur bapak kumata tiang salat nggih salat tapi sembrono. Neng pasar budale jam 2 subuh gak subuhan. Duhur gak duhuran. Barang mulih nggih dobel kaya wong traweh. Niku sembrono. Nah niki ben critakno niki kok wong wedok, pain umume wong wedok ngene iku. Nggih. Men sampe kaya Nabi dawuh nggih. Al-mar'atu idza shallat khamsaha wa shamat sahraha wa hasanat farjaha wa ta'at zaujaha qila laha udkhuli al-jannah min ayyi abwabin syi'ti. Nggih. Wong wedok iku nomor 1 nek salate 5 wektu beres. Posone Ramadan beres.
jogo awake beres, taat sing lanang beres, besok ku diperintahku insyaallah mlebu nduk ning swarga. Liwat pintu ndi sing awakmu seneng? Pintu surga niku 8, Pak, nggih. Tegese tingkatan-tingkatan surga niku enten 8. Wis kowe liwat sing ndi sak karepmu? Apa pintu Firdaus? Apa pintu Jannatul Khuldi? Apa pintu Jannatul Ma'wa? Apa Jannatul Qarar? Apa Babu Salam? Wis kono sak karepmu Darussalam. Masyaallah, nggih. Pemene wong ndok nek wis repot arepe mantu, woi subuk ngopeni pawon salat iki lho. Iya, Bu. Nggih ngono lho ngaku ngono. Napa kok wong wedok, hanya Nabi kok dawuh wong wedok padha wong lanang ya akeh sing ngono. Kok nek wong lanang salate ora beres iku ora duwe alasan. Nek posone gak beres yo gak duwe alasan. Nggih. Terus Bapak, nek wong wedok ku duwe alasan, duwe senjata. Nggih. Yo apa Dik kok gak salat? Alah Mas prei. Padahal gak prei lho munine prei. Utawa prei ini wis entek dipanggah muni prei. Dek kok gak poso, alah Mas prei. Nang edokku soalnya yo ning pawon. Ning pawon ku rak yo ana kolok, ya ana lodeh, ana apa ya. Nggih, pengen ngincipi wong gano sing weruh, wong lho. Nggih. Dadak Gusti Allah utuh. Ngabe kolok engko nek kurang enak dipaidu mbek suami ngincipi winsipi kok rong mangkok. Semenoko lodeh. Lho niki kapane wong wedok salate kok beres, posone beres, menjaga diri beres, taat suami beres, iki berarti wong wedok sing salihah. Wong wedok sing imane kuat. Ya, para bapak. Iki wingi sing nggih kula aturaken critane wong wedok niku adike sumarep. Takone buwi jawabane mergo sembrono sangat, nggih. Kenapa kok sembrono? Kenapa kok sembrono? Kenapa kok ora isin ambek Gusti Allah? Krono mata hatinya buta. Orang ngerti nek Gusti Allah tansah ngawasi. Orang ngerti nek Gusti aku tansah menyaksikan. Iki kapane Sayyid Zainuddin Al-Mulaibari, Al-Makbari. Dengan ini wasiatnya nek sembahyang supaya bisa eling maring Gusti Allah. Supaya sembahyangku bisa khusyuk eling neng Gusti Allah. Iki supaya ditanam neng jerone ati. Nomor siji, Allahu nadirun ilaya. Podo kalih sahal wau. Nomor lorone Allahu syahidi. Allah menyaksikan aku. Allah bersama dengan aku. Meh podo. Ini dawe Syekh Zainuddin. Al-Mulaibari, Al-Makbari. Supaya sembahyang kok kudu ucul ya atine. Gulambiar. Dan balik no jerone ati, Allah iku nyawang aku terus. Allah ku mirsani lahir batinku.
Allah ku menyaksikan aku. Waktu sembahing ku pak mengira terus eling saged nggih. Nalikane sembahyang saged zikrullah. Eling maring Gusti Allah. Nah, kula bapak dawuh niku wau nek wong kok sampe ora ngerti. Nek Gusti aku tanpa tansah ngawasi Gusti Allah ku ngerteni sekuwabene tingkah lakune apa wae sing metu saka awake mbuh lahir mbuh batin Allah iku tansah memahami ora samar iku nomor siji nggih isin nek lakoni apa-apa sing ora disenengi Gusti Allah. Banjur dheweke wedi yen nglakoni apa-apa sing Allah ora seneng. Ning para bapak nek wong ku mboten ngerti niku mripate niku terus wuta. Muga wuta baroza maulahu bi anwa'il qaba'ih. Berbuat terang-terangan di depan Allah perbuatan-perbuatan yang keji, perbuatan yang buruk nggih sing kula contohne wau tanpa peduli empuh iki aku dene kowe ngono ya ngono aku ini hak asasi manusia. Waduh kaya ngerti-ngerti ya asasi iku ra hubungan manusia dengan manusia tapi hubungan Allah lain. Bapak mulane Kanjeng Nabi dawuh, dawe Kanjeng Nabi utama-utamane iman iku nek ngerteni Allah itu selalu bersama dengan dia. Bersama dengan dia. Dawe Kanjeng Nabi afdhulul iman nggih. Ayat lama annallaha ma'ahu haitsu kana. Dimanapun berada. Qur'ane bahwa ma'akum aynama kuntum. Wallahu ma'akum aynama kuntum. Allah akan selalu bersamamu dimanapun kau berada. Baba ya'lamu bahwa bima ta'maluna basir. Dan Allah dengan semua amal perbuatanmu adalah selalu melihat. Kalau bapak kapani wong wis ora wedi, wis ora isin nglakoni barang-barang sing digethingi Gusti Allah, lakon-lakon sing dadene bendino-bendune Gusti Allah niku akhire dagangane rugi nggih. Dagangane rugi, dagangane ku para bapak nggih amal perbuatan kita niki rugi. Krana napa? Krana panjen jerone ati ora kebagian mencintai Allah. Nggih. Terus wau. Dadi nek wis ngene ku khosirat sufqatu ibadin. Lam yasallahu min hubbika nasiban. Wong kapan wis ora memahami Allah, atine wis ora nyawang Allah, ora ngerteni Allah ku selalu ngawasi, selalu menyaksikan, akhire ora ana rasa demen maring Allah. Ora bapak, wong nek wis ora kebagian demen, masya Allah, iku perdagangane ku rugi. Perdagangan ampun dipahami tempe, ampun dipahami tahu, aja dipahami bensin. Tapi perdagangan itu ada perbuatan kita ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Para bapak wonten ayat sinate kula waca. Inna Allah ashtara
minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sesungguhnya Allah akan membeli dari orang-orang mukmin jiwanya dan hartanya akan dibeli dengan surga. Ini perdagangan para bapak. Jadi modalnya apa? Modalnya jiwa kita ini. Modalnya harta benda kita ini. Mulanya aku kapanin duit-duit kata. Kok orang-orang rasa cinta kepada Allah. Duitnya tinggal melibadah ini kuabut. Soalnya tidak ada rasa cinta. Duitit ke haji abot, duitit kanggo sedekah abot, duitit kanggo amal jariah abot, duitit kanggo santunan fakir miskin abot, duitit kanggo santunan anak-anak yatim abot. Bapak napa? Sebab ini tidak ada rasa cinta pada Allah. Ini jenenge dagangane rugi. Jadi harta bendanya muspro kanok gawini ning akhirat kanok gawini. Khatim Asom naliko diuji ambek gurune Saqiq al-Balkhi. Khatim awakmu mondok ning gunaku kuis pirang tahun. Nggih nembeki 3 tahun. Dan ini Pak Arek mondok telung tahun ini kuis kebelet rabi. Bucah ini ku calonnya kok dadi wong apik, wong gede. Calonnya ku dadi kiai. Beton-beton ini dadi dosen. Pamit ku rabi, ojok disik. Ngapalne Quran dong tutup kok pengen rabi ojok disik. Ini sebabnya apa? Sebabnya merbahul ilmi ma bainal fahidin. Paham apa mboten iki? Nggih. Mboten. Merbahul ilmi ku tempat penyembelihan ilmu. Iku ma baina fahidin, sesuatu di antara dua paha. Dereng paham? Wong wedok nek wis seru sesuatu di antara dua paha, wis rasa-rasen terus nang ngaji. Estu. Bocah lanang ya ngono. Mas, lagi semester piro kok rabi? Kadung ruh rasane sesuatu di antara dua paha wis iki tak terusno. Coba susu rabi dhisik tutukno dhisik. Khatim Asom niku ngaji teng Saqiq al-Balkhi niku 33 tahun. Ditakoni, wis apal apa? Namung 8 masalah yai. Masyaallah, tim astagfirullahaladzim. Umur kuwi semeh entek, Tim. Kangge mulang awakmu, nggur oleh 8 masalah tok. Nggih, Syekh, estu kula mboten goroh namung 8 masalah. Wis saiki njajal maconen napa 8 masalah. 1 2 3 4 5 6 sampai 8. Nggih. Salah satu saking 8 niku piyambake matur nggih kula nek maca ayat nggih ma indakum yang fadu wa ma indallahi baq nggih ma indakum yang fadu wa ma indallahi bak apa-apa yang kamu miliki di sampingmu nanti akan habis musnah. Tapi apa yang di sisi Allah akan kekal abadi. Mulane seh, mulane kulit duwe barang larang. Mboten koyok tiang-tiang.
Tiang-tiangku kula tingali nek duwe barang larang disuwimpeni. Disuwimpeni, nggih. Mboten ditok-tokno. Kula mboten nek gadah barang napa-napa sing enten aji kertane sek niku kula titipno teng Gusti Allah. Mergo nek kula gawa dhewe niki mesti bakal entek. Nggih. Tapi nek kula titipno Gusti Allah akan kekal abadi. Nggih. Pol bapak nek gak ngandel, duit saman-saman simpeni ning rekening terus sampai mati. Nek wis mati saman menikmati duit sing ning rekening. Dan sing menikmati yo anak turune, ahli warise, iku nek ahli warise genah. Nek ora genah. Nggih. Wong tuwa dadi sora. Nggih. Ora bapak, tapi yang dititipna Gusti Allah. Nggih, ditransfer liwat nopo jariah. Ditransfer liwat wakaf. Nggih, liwat nopo kanggo nyantuni fakir miskin. Kanggo nyantuni anak-anak yatim. Nyantuni yang perlu disantuni. Nah, niki bak indallah. Kudawi Khatim Al-Asom sebabnya mata hati ini ku landep mata hati landep di apa-apa sing tenggen kulo syekh bakal entek ilang tapi kapan tengar sare Gusti Allah niku bakal langgeng pun nggih kula titipaken mawon teng Gusti Allah. Niki salah satu dari delapan niku para bapak. Wis tim wis. Ternyata wulung masalah sing mbok rangkum iku ternyata isine kitab Taurat, Injil, Zabur, Quran niku yo wulu kuwi tim. Dadi wulung masaku sampun mencakup isine Al-Qur'an. Isine Injil, isine Zabur, isine kitab Taurat. Para bapak nggih. Ah niki wong kapane atine landhep nggih. Nggih, atine landhep diparingi mahabbah kali Gusti Allah. Diparingi sifat demen ambek Gusti Allah. Niki para bapak nggih. Mboten abot nggih. Mboten abot nasarup ke bandane kangge akhirat mengke. Niki jenenge dagangan, Pak. Jenenge dagangan. Nggih. Innallaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sungguh Allah akan membeli dari orang mukmin jiwanya dan hartanya dengan surga. Lah jiwane terus pundi nggih jiwane nggih untuk akhirat. Kanggo ngaji nggih badannya niki jiwanya untuk mencari ilmu, untuk sholat jamaah, untuk macam-macam ibadah nggih. Iki jenenge fununul ibadah, funun ku macam-macam. Nggih. Anwaul ahwal macam-macam tingkah laku iku diarahkan nggih ke arah kebahagiaan akhirat. Mane kanjeng Nabi dawuh Allah iku maringi sifat wong mukmin sing ahli swarga iku papat. Nggih. Niku sebagai pokok maringi sifat wong ahli neraka, wong kafir iku papat. Para bapak. Sipate wong mukmin sing ahli surga ku piye? Nomor siji wajuhun malih. Wajuhun malih ku termasuk tingkah laku, wajah, wajahku rai. Raine ku lho ajer. Wajahku ajer, praupane ajer,
orang besengut. Tahu paniku wajen, suka senyum, suka senyum. Wajuhun malih, balisanun fasih, lisaniku fasih gunmane api. Ngomong karo bojo gunmane api, ngomong karo anak gunmane api, ngomong karo dulur gunmane api, ngomong karo tonggo gunemane apik, si pedagang omong ambek si pembeli gunemane apik. Nggih. Lisanun fasih. Wa qalbun taqi, atine takwallah, atine. Wayadun sahi, tangane luman. Niku sifate wong ahli surga. Niki jenenge ahwal, tingkah, tingkah lakune. Tangane luman, hatine takwa. Gunemane apik, wajahe sumeh, wajahe berseri-seri. Cembe ahli neraka, wong ahli neraka, wong kafir ku siji, nggih, wajuhun abis besengut. Balisanul fakhis, gunemane elek. Nggih. Omong karo sapa gunemane elek, kusru, kasar. Ayo sak terusé to sundi waqul pun sadid atine atos wayadun bakhil tangane kikir tangane medit loro bapak nggih wau sing ali janah wajuhun malih wajahe nggih manis manis sumeh ajir walisanun nggih walisanun napa wau? Ben? Lisane manis napa wajahe manis fasih lisanun fasih fasih iku gunane apik gunane apik banjur wa qalbun taqi wayadun sahi tangane luman. Nah, sifatnya ahli nar napa siji wajun abis abis besengut walisanun fakhis lisane elek jembek cara Jawa jembek wa qalbun sadid atine atos wayadun bakhil tangane medit niki sebabnya napa sebab ora diwehi mahabbah ilallah. Mahabbah niki terus pundi? Yo ana kalane mahabbahe Allah ning kawula, ana kalane mahabbahe kawula ning Gusti Allah. Mula bapak, Allah ku mencintai hamba. Mencintai nggih. Tapi terkadang hamba niki mboten mencintai Allah. Cintai Allah tengene hamba niku nopo? Nomor siji Allah selalu gawe bagus terus. Yo senajan hamba niku mboten salat, hamba mboten poso, hamba mboten zakat, hamba mboten amal soleh, tapi sak temene sik dicintai Allah. Nopo? Lah iya to. Salat yura sembarang ora. Ambek Gusti Allah sik diparingi bondo akeh. Pabrike pirang-pirang. Niku le mencintai Allah ning hamba. Banjur malih dipuji-puji ambek Gusti Allah. Hambaku sik dipuji wae. Terus mundi wattini wazaituni waturisinina wadhal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manungsa ku tak gawe bentuke jejeke ku paling bagus paling bagus iku dipuji we Gusti Allah tapi sing dipuji ku ora paham akhire tidak membalas cinta kepada Allah. Lho cintane hamba ning Gusti aku apa siji taat.
Iku tandane cinta. Kapan yang ku taat, ibadah yapi, ibadah rajin, iku jenenge cinta. Para bapak, para ibu, nek kula njenengan gak ada kekasih, atau diceluk ambek kekasih, iku kira-kira moro apa ora ya? Kira-kira do SMS ngono. Cak, jemput aku di stasiun, Cak, ngono. Lho, kira-kira aku jemput apa ora nek jenenge cinta. Ya mesti jemput, nek ora jemput berarti ora cinta. Sak temene sing kono meng cinta, lagi mudun saka bis ning terminal kok njemput. Lah sing jemput aku gak teko. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Engko sampean ndekok apa budal ning masjid? Jadi kapan yang Buddha masjidku berarti itu mencintai Allah. Wa muwafaqatu amrihi sesuai ambek perintah Allah. Jadi perintah Allah niku para bapak dituruti, larangannya Allah ditinggal, aku jenenge mencintai. Mencintai Allah, larangannya ditinggal. Insya Allah saman cileng biyen kula cerita. Kula gadah kanca niku pacaran sampai arek wedok. Wis pandeke suwenenge gak karuan. Bengi ku jarang iso turu. Nek ditakon niku gak turu to Kang, eling aku. Dadi eling mbek kekasihku eling. Bocahe niku seneng rokok, Bu. Rokok cedal, cedul. Ini bengi gak iso turu ku sing didepopi rokok entek rong cepet gak kroso. Lah kekasihan niku guweting ambek rokok ngono. Guweting. Samangku bener to Cak cinta ambek aku, masyaallah. Temenan. Cintaku kuweleng-welengan. Aku gak bisa hidup tanpa kamu, Dek. Temenan ta iyo iyo nek sampean temenan cinta ambek aku duwe penjaluk Cak. Apa Dik penjalukmu? Sampean rokok eleren. Rokok eleren. Pada rokok leren niku nggih dikongkon leren gurune gak dipercaya. Dikongkon leren ibuke gak dipercaya, dikongkonerin bapak gak percaya, ngokok terus bareng kekasih sing muni pelak wis gak ngerokok. Lho jenenge mencintai, lho jenenge mencintai Allah. Dilarang judi, judi. Dilarang minum, minum. Dilarang nyolong, nyolong. Ini jenenge mboten mencintai. Jadi cintanya hamba kepada Allah dibuktikan dengan ibadahnya, dibuktikan dengan taatnya, dibuktikan dengan mengikuti perintahnya, dibuktikan dengan meninggalkan larangannya, dibuktikan dengan mengagungkan Allah, mengagungkan Allah. Dibuktikan dengan haibah takut kepada Allah. Bapak-bapak, niki wong sing diparingi rasa cinta. Biyen kula aturaken rasa cinta niki mun hampir nggih dicabut oleh Allah. Nggih liwat malaikat Jibril. Benate kula aturaken Kanjeng Nabi nalika badhe sedo ku disambangi malaikat Jibril. Kanjeng Nabi dawuh Jibril sakwise kula niki pejah. Napa jenengan tasih mudhun malih teng bumi? Jibril jawab, "Nggih ya Rasulullah."
tasik ping sedoso malih. Lanopo Jibril badhe mendeti sedoso intan permata. Badhe mendeti sedoso intan permata. Niku napa mawon Jibril badhe kula pendet barokai bumi. Barokai bumi. Intan permatanya bumi itu adalah barokah. Bapak. Intan permatanya bumi adalah barokah. Nek bumi wis ilang barokai, berarti sudah hilang permatanya. Sudah tidak ada harganya. Nomor kali nopo Jibril badhe kula pendet sifat mahabbah dari hati makhluk. Hati ini makhluk niki intan permatanya sifat mahabbah. Mahabbah maring Gusti Allah. Nek mahabbah maring Gusti Allah mesti sregep ibadah, sregep golek ilmu, sregep melaksanakan perintah Allah. Niku mahabbah. Mahabbah wong ibadah niku cinta. Wong ibadah ku dawuh Abu Bakar Siddiq werna telu. Ora ibadahku didorong rasa takut. Ene sedep ibadahku mengko didorong rasa takut. Takut siksa kubur, takut siksa neraka, karena takut-takut dengan dorongan itu mau ibadah. Iki para bapak niki cara dinilai anu ngoten niku namung perak. Nggih. Ngerti perak. Enten wong ibadah maring Gusti durungannya raja pengharapan masuk surga. Iki cara didol ngono, Mas. Nggih. Iki sae tapi Mas. Mas ngono namung pinten, Pak? Saniki per gram namung 350.000. Nggih. Perak per gram namung pinten, tapi nek permata mutiara Pak sak gram berapa juta. Nggih. Lah sing nomor 3 wong ibadah maring Gusti Allah iku ala sabilil hubbi karena mencintai Allah. Nah niki cara perdagangan niku paling mahal. Nggih. Perdagangan paling mahal. Sing pertama ibadah krono medina kok ku cara perdagangan namung perak. Nggih. Lembajur ibadah krono mengharapkan surga cara perdagangan dagang emas. Tapi ibadah sing krono mencintai Allah cara perdagangan jenenge dagang intan permata. Mahal Pak Al-Qur'an. Dadawi malaikat Jibril sing terakhir niki arep ilang bakal. Nggih. Ibadah maring Allah karena dasar cinta niku. Nggih. Mbadi ical. Nggih. Terus Bapak saturuse malaikat Jibril dawuh. Saturuse apa Jibril? Sifat kasih sayang di hati kerabat. Niki nek mun dipendhet para bapak, bojo lanang wis gak sakno bojo wedok. Bojo wedok gak sayang bojo lanang. Wong tuwa gak sayang ning anak. Anak gak sayang wong tuwa. Saman delok peristiwa-peristiwa akhir-akhir niki. Nggih. Panjenengan nomor 4 dawe malaikat Jibril sifat adil pada pejabat. Emang golek pejabat sing adil, jujur, sing temenan. Nek wis gak ana berarti wis dicabut mek malaikat Jibril. Karena intan permatanya pejabat adalah adil. Banyak sama nomor 5 sifat malu dari nisa. Sifat malu dari perempuan. Wong wedok iku mahal harganya para bapak luhur tingkatane niku nek duwe sifat malu. Wong wedok iku kan duwe sifat isin kan organe. Apa gawe aurat diler-ler.
Pada saat ini bangga lho Pak. Bangga. Iku bagi Allah gak ada organe. Gak ada organe. Banjur intan permatanya orang pikir apa sabar. Saat ini pun kadah orang pikir itu gak sabar. Intan permatanya orang kaya lumen. Lumen itu dijabut. Nggih, para bapak. Wis pas koyo dawuh Nabi titenono akhir zaman bakal akeh wong jaluk setitik sing weweh. Sing jaluk akeh sing weweh setitik. Banjur intan permatanya ulama apa? Zuhud dan wirai. Zuhud artine gak terpengaruh dunyo, wirai gak serakah. Nggih. Nggih. Niki kapane wis ulama kok isilang zuti ilang wira ini intan permatanya hilang. Wayah sing nomor 9 apa Quran. Quran itu intan permatanya agama Islam. Iku intan permatanya mahal ya. Apa Quran. Akhir-akhir Quran kari wacanane hukumnya sudah tidak dipakai. Mauidhohnya sudah tidak dipakai. Nggih. Mung diwaca kang khataman. Ini kalau pahala oleh, nek ganjaran oleh, tapi makna Al-Qur'an hilang. Nggih. Para bapak sing nomor 10, intan permatanya roh jenenge iman. Naudzubillah min dzalik. Nebes iman dicabut sudah roh dada harganya. Para bapak, intan permatanya roh iman. Intan permatanya agama Al-Quran. Intan permatanya ulama zuhud dan wirai. Intan permatanya orang kaya luman. Intan permatanya orang fakir sabar. Intan permatanya perempuan sifat malu. Intan permatanya pejabat adil. Intan permatanya kerabat kasih sayang. Intan permatanya orang ibadah mahabbah. Intan permatanya bumi adalah barokah. Para bapak, hanya Nabi dawuh utama-utanya iman adalah apabila orang selalu mengerti ya, bahwa Allah bersama dengan orang itu dimanapun, kapanpun. Jadi selalu dimengerti Allah, selalu diikuti Allah, selalu disaksikan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna hormatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hormatihim wa amitna nafi tariqati wa mu'afatin minal fit. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudhiuka ma'allamtanihi fardud wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudhi'uka ma'allamtanihi wardud wilayya inda hajati ilaihi
wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.